wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, fadkuruni adkurkum washkuruli wa la takfurun, wa in ta'addana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lasyadid. Walau anna ahlal qura amanu wa taqaw la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard, fa bima rahmati minallahi linta lahum. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik, fa'fu anhum wastaghfir lahum wasawwirhum fil amr. Innani anallah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal musyrikin. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalla shalawatil khams syafaqat syakarallah. Faqala aidan kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, al hitanu sunnatul lirrijal makarumatul linnisa. Shadaqallahu alazim wa shadaqa rasuluhu wa habibul karim. Wa nahnu ala dhalika minas syahidin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadrat al-makarramin wal muhtaramin, para alim, para yai kang kita nyerahaken fatwa lan nasihatipun. Panjenenganipun ingkang kawula mulyakaken, kawula hormati Rama Yai Ridwan, Rama Yai Nur Sidin, Rama Yai Wahroni, Al-Ustaz Saifuddin, Al-Ustaz Syahroni, lan sedaya para yai ingkang rawuh mriki, Imam Masjid, Imam Musola, Imam Tahlil, Imam Dikir, Imam Manakib, sedaya para imam ingkang rawuh mriki ugi sami Allah paring barokah slamet dunya akhirat, amin. Allahumma panjenenganipun Rama lurah lan seperangkatipun para tokoh masyarakat lan sesepuh dusun, Bapak RT lan RW ingkang kawula hormati, hadirin wal hadirat, kaum muslimin muslimat hadani Allah wa iyyakum, khusus dumateng keluarga besar Banser Ansor Ibnu EPPNO Fatayat muslimat pemuda pemudi Desa Betu, sedaya mawon ingkang rahmat mriki ugi sami Allah paring barokah slamet dunya akhirat, amin. Allahumma boten ketilaran sohibul hajat Bapak Trisno Ibu Puji Nur Hikmah, muga kekalihipun Gusti Allah ndadosaken keluarga ingkang dipun paringi barokah, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, dipun paring keturunan ingkang kathah ingkang sholih lan sholihah, dipun paring rezeki ingkang kathah ingkang halal ingkang barokah, iso cepet-cepet bangun rumah malih, iso cepet-cepet borong mobil mewah, iso cepet-cepet maring Mekah lan maring Madinah, amin. Allahumma ya rabbal boten ketilaran malih kang dipun hitan Raden Bagus Revan Sikri Amisan Trisno arane akeh temo, jarene nyong aran sing penak warna kurit sidon beurip po tuhu ngoler undangane siapa? Hah? Revan. Ayo Mas Revan, moga-moga Mas Revan jadi bocah sing solih, amin. Allahumma Revan indi cilik temen Masya Allah. Halo Mas Revan, ya Allah Mas Revan, moga-moga Mas Revan jadi lari ingkang sol taat maring Gusti, taat maring Kanjeng, bakti maring tiang sepah kekalipun, dadi bocah sing sregep sholat jamaah, amin. Allahumma dadi bocah sing sregep ngaji, amin. Allahumma bocah besok apal Quran, amin. Allahumma apal hadis, amin. Allahumma dadi bocah sing bisa berguna bagi nusa bangsa lan agama, amin. Allahumma ya robbal alamin. Ya kalina sarang-sarang ucapakan alhamdulillah, alhamdulillah. Hey, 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 hey.
Asahir. Asahir ya. Ya, lanjut. Asahir kedua ya, lanjut. Ya. Iwak bandeng, iwak sepat. Aku neganteng, ku neganteng, orang tahu sholat. Iwak biu, iwak epapat. Bercuma ayu, bercuma ayu, orang gelap sholat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ala dawami ilmina Jubule tasakur wali matul hitan repan sikri hamisan Trisno putra bapak Tris ibu Muji Nur pedurungan barat RT 0 RW 0 ausiah oleh Kang Suwarno dari Jakarta ya. Selasa 14 Mei dileng-eleng Pak lan metu 2024 pukul 19.30 Bada Isya bersama Hadroh Babu Salam dari Jakarta. Lah ayo ngatur teman ya. Kira-kira ngarang pengajian kia ini Jakarta, Hadroh Semarang api kapa orang? Api kapa orang? Angger mobil, angger Jakarta letter apa? B Semarang. Ah, angger anak kia Jakarta Semarang kia apa? B.I.B. Lama soleh ala Muhammad. Pengertian hitan. Hitan itu nopo hitan bu. Hitan itu menurut bahasa di tiang beriki. Ya ngangeng orang kaki sih penting moni bi. Hitan itu menurut bahasa di tiang pedurungan beriki maknane ngetok ikut maknane apa? Ngetok ikut. Hukum hitan pertama hukum hitan itu sunnah. Nalik oleh Raden Bagus Mas Revan dewasa diwajibna ngelakoni sembah, ngelakoni sholat karena sholat harus ada rukun kauliyah, rukun fi'liyah, rukun sholat harus fi'liyah, harus suci bersih pakaiane, suci bersih tempate, suci bersih anggota tubuhe. Nalik oleh Mas Revan dewasa durung dikhitan, durung sah sembayange, durung sah sholate, durung sah puasane, durung sah aduse, durung sah maca Qurane, durung sah ibadahe, barang wis disunah guys, sing maune hukumi sunah, berubah menjadi wajib-wajib karena kanggo nglakoni ibadah sholat. Barang tak pikir-pikir wong lanang-lanang saiki, wis sunah lawas kok ora gelem sem anak orang ini. Tapi dudu wong pedurungan ya, wong ahana. Barang tak pikir-pikir wong lanang-lanang saiki wis lawas kok ora gelem sem. Bayang sunate go anak adan efen-efen ora krungu anak tenggene mati ora melu. Doyot bateri tahlilan syukur deleng. TV bateri terawih syukur sepakan tau nang arepe. TV bateri poso ya manawan tingkring nang warung karo waduh waduh bateri aku mau bateri Jumatan ya wis nang sawah tapi udah wong pedurungan ngana wong pedurungan ta bu ki ngaji karo Kang Warno ngerti Kang Warno bu ngerti ngerti silacap Esa baru sih ngaji karo Kang Warno, kok sampean balik ngomong bapane ngomong Pak, nyong bikin ngaji karo Kang Warno, kayak Warno ngomong nyong bener kayak Pak, jahat temen Warno, Pak Primen sibuk, tak pikir-pikir nyong kawin karo sampean tau disana role kur tahun ya, orang tahu bro, sampean maring langgar, batere terawai yo nang prapatan ngitungi bokongnya.
sampai cahak temen ya Allah papa konten sampai sunatin gua apa-apa papa ini nyauri bubu udah lama kok baru nanya lekali si buku pengen anaknya loronan tangannya loronan sekele loronan gak sering-sering hasilnya siapa hasilnya ooy deandra ini ooy orang roncalor jadi bocah ibu ini nyauri pak wong Cina bae sing orang Islam gawe kuping loronan sekil loronan tandane wong sunat orang gawe kuping wong sunat kanggo ngesahna ibadah salat sing pirang waktu sing limang waktu rupane dhuhur asar maghrib isya subuh alhamdulillah nyong wis nglakoni amin Allahumma bikaulina sarang-sarang ucapaken alhamdulillah kamu lah syukur dumateng Allah kang maha luhur karena dalu niki jamaah kumpul mugi sing ngunjungi rumah tanggane akur tak dongak namo ga sing ngunjungi rumah tanggane akur rumah tanggane rukun sing ngunjungi ya yo sing ngunjungi sing ora ngunjungi ya akur ya sing akur kok kan ngunjungi orang ngunjungi akur sepada ya jelas ya Rasul Allah salamun alaik ya Rabbi Aisha di ogaroti masji khala solehah mboten pengen duwe anak solehah mboten tarani bae ya harane soleh karo so ning kepingin sampean duwe anak soleh lan solehah niku carane setunggal bisa lewat donga sing nomor loro lewat daharan sing nomor telu nek lewat pendi lewat pendi siji lewat doa sing nomor loro lewat daharan sing nomor telu lewat pendi sampai milih lewat daharan, lewat doa, apa lewat pendidikan di sini cingpan terangna. Halo, pendidikan Rian ya, siap nggak tak sabar nggak siap. Lewat pendidikan, isi cilik, delen nang TPQ Al-Quran, gede sitik, delen nang TPQ, gede maning, delen nang madrasah, gede sitik maning, delen nang pondok pesantren. Gimana apa badan? Masya Allah, pondok pesantren tempat yang nginep, bocah enom atau wong tua sing loro ilmu agama. Kontrakan juga tempat nginep. Tempat nginep wong tuwa atau bocah nom sing loro duit dodol bubul ayam, kuli bangunan, saya nyebut ke dodol cilok, dodol bakso, mie ayam, iku ngontrak. Gini apa beten? Kos-kosan juga tempat nginep bocah nom sing kuliah.
kuliah nang Kalongan, nang STIT, Semarang, Jogja, kebeneran ning kebeneran balik oleh ijazah, ning ora kebeneran balik gawane bocah. Tapi udah wong durungan ana wong ini ta. Bapaknya wis adol sawang, gak ada mobil mewah. Bukan si bocah balik oleh ijazah, malah balik gue nih. Bu, bocah titik penak, ake TPG, ake pondok, ake madrasah. Ngaji ini wong seki, karo ngaji ini wong bian beda. Ngaji ini wong bian penak, alif Jabar, alif Acer, alif Apes, U, A, I, U. Gak beda banget. Aja ini bocah saya kita, masya Allah, kudu hafal kabeh. Wong biyen penak muni ulad apa? Iya ulad jenenge ulad duwul. Biyen penak bocah saya kita ngajine, masya Allah. Yeah, anak sing hafal apa ora? Yeah, bisa aweran apa ora? Ngajak le, anak sing hafal. Ya mene, ya maju ya. Yeah, mene. Yo maju bisa awer yo. Ya kira-kira si sunat hafal apa ora? Bisa kata apa urung? Wis kata wis. Orang pinter nembang apa ora? Nggih, selawatan. Ayah-ayah. Ibu-ibu, nggih. Ya Allah. Nggih. Di sapa ya meneh maju ya? Mene. Ya, meneh maju. Ya maju di sawer. Sawer apa di sawer kok. Masyaallah. Ya, meneh. Kompong. Nggih. Ya, sapa meneh? Ya. Singe-singane takoni singe-singane ora nakoni nakonane bebas wis segampang sepintere sing pinter masyaallah. Ya di meneh. Buri-buri lah Kak. Ya meneh iya. Oh kok gedean ra kowe. Dicilik bae. Ya meneh, ini maju. Ya, ada mau maju ya, mana? Ya cepat, ya, ya, tepuk tangan. Maju, ya. Tunggan. Mana maju? Gue sampean. Mana maju? Bareng, mana? Bareng, mana? Ya maju, ya. Mencelaknya mencak, ya mencak wes. Iya, mencak. Salah. Make Simoni. Lo, Simoni, ngorak balik di tol make go. Di tol ke. Let, halo. Halo, mana? Namanya siapa? Sosialisa Putri. Aduh, agak tembenaran deh. Kau main ngendi? Pedurungan, kau mau ngendi ya? Ya pada baik, masya Allah. Ya adalah, kepingin dua anak soleh solehah. Kau orang gampang, anak manggodaran ini coba katakan. Tak duit, coba. Tak duit, hukum non sukun dan tamin bagi berapa? Apa saja? Apa itu ikon diguna? Contoh bertemu ya. Apa itu idhar? Contoh bertemu ha. Apa itu ifa? Betenah. Apa itu ikhlas? Oh, barang-barang bu. Apa itu idomiuna? Jangan asam ya bu ya. Masya Allah. Coba doa mau makan. Oh sahabat ini. Ya sahabat. Ini maju. Maju ping sahabatan orang. Maju. Coba doa mau makan. Allahumma barik lana fima wadakotara wa kita. Doa setelah makan. Alhamdulillahi lalli anu'anana. Bangun tidur. Ya Allah, ya wa bismika. Bangun tidur. Alhamdulillahi lalli anu'anana. Alhamdulillahi lalli ahyana
lana ma lana wa ilaihi. Masuk masjid. Allahumma ghfirli dhunubi. Keluar masjid. Allahumma ghfirli dhunubi wa qadi abwaba. Masuk WC. Allahumma inni a'udzu bika min al. Keluar WC. Alhamdulillahillahi adhaba anni al-ghala wa 'afani. Aca. Naik kendaraan. Syakorolana. Kelalen. Kelalen. Masuk pasar. Masuk pasar. Nengok orang sakit. Doa kedua orang tua. Sapu jagat. Main jeren sampai tak orang yang gue. Sapu jagat. Robana. Robana lokal. Oh polisi rob. Robana tina. Coba robana aku sapu jagat. Apa kau nak? Ayo sapu jagat. Robana tina di dunia. Tengah wanita. Doa setelah itu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan. Doa selatan. Allahumma rabb hadhihi da'wati tam. Wudu pasuk tangan. Pasuknya apa? Allahumma bayyit wajhi yawma tabayyat wujuhu wa taswat. Allahumma faghfirli mimma athika kullu. Kamu. Allahumma inni ala dhikrika wa Cowor. Iya bu, sampai biar coba nyumbu tu, nawe tul wudu awul wayang wudu indo wudu pepe wudu merik. Ya, benar masya Allah. Ya maning, cowor masuk cowor. Allahumma arihni ya. Allahumma arihimu ihadal jannah. Masuk tangan kanan. Allahumma arihni tabi biyamini. Masuk tangan kiri. Allahumma la tu'ni syekil wa tabis kulami ala siwon syira Allahumma harim ta'wi wa bacari ala nuna coba, ini benar weh, coba ini sebenar ya, oke coba ala kumu takasur, atakasur maju ini, Quran ini maju ya, ini apa ini? Sampai asal kok namanya gak usah ini sih, ini ngomong-ngomong coba, atak asul Bismillahirrahmanirrahim Allahu tabakur hatta dutul makudil Allah Allah kau batak namun Allah ta'alam sayinal yakin katarabun al-janib. Oh, good, this it. Sampai numpang ini di asli ini. Enggak. Satu ini siapa? Sepano. Bong ini. Ya Allah. Anak tau buri jengkok, mari kok ujungnya dong teman. Ya Allah, Bu. Bu. Aji bocah main apal apel jo, orang bener baca Quran di kata mena model aji kaya kumpe bocah main pege doane main apal kabe ini kacanya virus sampai kata 16 pada kabe masya Allah ini sing Quran anak pala si kitab kenapa apa orang bacaya di bocah ya masya Allah kitab tak ada pintu mari pak ayo ngerti ini pak ini maju ini aja isi ini sampir ya langsung dulu maju sih adan Allahu Akbar ya adan banyak adan ya sesering adan ya ini pak ya ini ya banyak adan ini sampai yang langsung belum maju apa? Ini kan? Ini si manis tadi kok? Ini lah belum? Ya, bu,
sang wisé ngaji Quran, tajwidé wis ngerti, horibé wis apal, tajwidé wis apal kabeh, Qurané wis bisa dibaca, ngelakno rampung aja mandek terus senang ngaji ki. Kita mengerti, mengerti apa itu bacaan bismillahirrahmanirrahim. Sawise ngaji Quran baru ngaji ki. Kita mengerti apa itu isim ya, kakang. Namanya siapa? Diva. Diva, asalnya mana? Keturunan ini geser ini. Ya, ini geser. Nah, coba apa itu isim? Isim adalah kata benda. Kata benda. Coba cirinya isim ada berapa? Huruf cir, tarmin, alida, busaki, lai. Coba isim, berarti huruf cir ada berapa? 20. Apa aja? Inilah atau halai syadafi, adalah musmul zuruk. Coba bareng-bareng, Bu. Coba huruf cir ada berapa? Apa saja? Helah, main cir ada berapa? Kalau isim terangkan rumus? Satu, dua, tiga. Rumus A satu. Marifat akhirnya, tapi hurufnya menunjukkan mana sih yang mufrad seracamnya. Cak, apa itu marifat? Marifat isimnya menunjukkan mana khusus. Apa itu nakiro? Isimnya menunjukkan mana umum. Coba wasan-wasan isim fa'il. Fa'ilun fa'ilun mufilun mufa'ilun mufa'ilun mufta'ilun. Oh, barang-barang wasan-wasan isim fa'il. Alam bohwis angin, wis wasan isim isim makul. Makulun mufa'alun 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 mufa'alun. Wasan-wasan isim masdar. If'alun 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 ta'ilun ta'ma'ul ta'fa'alun mufa'alun. Ya, barang-barang main barang-barang. Barang-barang, eh, jauhkan. Main akin ya. Haka huruf al-jari wa yamin ida hatta hala asyara. Jam 10 balik dolanan HP ora apa mung saiki smart lekul jam kok isine dolanan HP turu dolanan HP tetangi turu lagi ngisin dolanan HP godok cewek. Kasih di nanti. Pak Kiai Soarno Ibu Yamel. Simulang siapa? Pak Kiai Soarno. Kayak simulang siapa? Banyak si gelemulang bu, si pulang. Yang senama turahanannya mau mulang, orang senama mulang. Namun orang jeko, orang mulang. Sampai turungin aja mulang. Subuh-subuh balik turun ngantuk mulang. Sampai ya Allah basic penting barokah amin Allahumma amin kabar noise ore bese ore mana batese pol-pole pol-pole apa wis wis matur nuwun ya sumeting oleh sarera ya wis matur nuwun ya ya eh eh
Tepuk tangan, tepuk tangan. Quran. Amin. Allahumma ya Rabbal. Bu, pengin sukses dunia akhirat mboten? Pengin. Yakin. Yakin. So. Hey, ibu-ibu, pengin sukses dunia akhirat mboten? Pengin. Yakin. So. Ben mati. Oke, ring kena. Kang Barno nyong melu mujahadahan ora liren kang. Nyong gare awan puasa. Bengi nyong tahajud, duha nyong ora pernah liren, tahun-tahunan tak lakoni, bingi terakhir yo maring sampean, nyong jaluk amalan tak lakoni, barang tak lakoni, tokone tambah ora, payu utangi tambah, pake sawai ora, panen masya Allah, duwe anak ora payu-payu, rabi, tingkir-kir-kir, primen bebo, primen le, primen, sing disalahna siapa? Halo, sing disalahna siapa? Kaya kiye maring Kang Warno ado-ado, dolan mana nggone gulo teroke Surya, iki ana Surya apa ora? Lah, ora Surya ora kopi. Iya, yang sepi lelet ya kiye. Kopi yo ora, wedang yo ora. Putih kaya kiye mecret. Akuarium, akuarium. Iya, panitia ora. Ya Allah. Wes, wes. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli ala Muhammad. Marani Kang Warno mana barang balik tinggal amalan. Jebul ora oleh kaya Ki Warno kiai kaya antut kok. Hah? Kaya amalan kok jebul kaya kiai yo. Sampai ya tahajud iki yang melu istighosah iki yang mujahadahan ora liren, menakiban ora pedo jebule sing dadekna sampean usahane seret, sing dadekna sampean payah, utange tambah akeh, maune utange BRI tambah maning Danamon, tambah maning BKK, tambah maning Mekar, tambah maning Bank Titil. Ya Allah, utang motor rentengan ora tekentek, momen apa momen? Sing lanang mati karo kadel. Ya Allah, jebule sing primen Kang Warno, kowe salah sapa deleng ge, deleng. Kan amalan sing sana sampean. Kadang-kadang wong andele wiridan tok. Wiridan oleh maca Qur'ane oleh marah padane oleh jebule nang ngene kasi dadak susah, deleng. Sing pertama apa Kang Warno sing dadakno nyong urip payah nemen siji, waktu amu ini saja. Aja pisan-pisan wong pedurungan urip payah kaya ngapa, susah kaya ngapa, kangelan loro duit kaya ngapa, aja wani-wani ngrusui wong. Kayonge angel apa ora? Sampeyan ning pingin soge temenanan ya. Ya delek ana anger maring simane dolan. Tok tok mlekung. Mlekung. Simane lagi jagong lagi apa? Lagi apa ki? Medang. Medang apa? Pote biasane simane senenge wedang. Kita kompotean ya sungguh terpaksa ngombe banyu putih wong durung ana wedange. Lagi ngombe banyu putih mah iya mencret apa ora. Ngombe bismillahirrahmanirrahim. Ngombe. Si ngombe siapa ki? Simane. Warno. Simane. Sim Simane Warno. Simane ngombe. Ngombe mah. Allahumma amin. Allahumma barik. Amin. Pisan bayar mah iya wong ngetok. Bisa. Ngetret. Barang lagi ngombe anak istri Kang Adang. Mana ki jagong ya mah iya. Ya mak anak bet 20 mak. Alhamdulillah ke wong keturungan. Genah esuk ke genah. Seminggu tolan maning, mak anak duit 50 mak. Alhamdulillah. Si mana seneng apa ora? Tolan maning seminggu ke mana duit 100 mak. Alhamdulillah seneng apa ora? Tolan maning seminggu ke mana duit 200 berasa selawe kilo. Seneng apa ora? Ke anak habis sukses genah. Mana oleh duit ngalor
Duit. Kidul. Duit. Ngetan. Wis genah wis nyambet gawene penak anggar karo wong tuwane gampang genah nyambet gawene penak tur wedange langsung. Aparat Omar kopi maning gara-gara kopi lendot perawan rendep pedang lendot kopi ya no iya kok romang ubini dong anak ya wis Masya Allah si manil dipeciki seneng apa seneng seneng tapi anak-anak wiritane oleh maca Qurane oleh sembahyange ora pernah pedot sembahyang nanti luar biasa jebule sampe nang ngene iki dolan maning lagi apa mak lagi jekong kowe ngombe apa mak ngombe kopi ya siji di maning ya panas. Pas nemen ya. Panase kopi ora apa-apa, sing penting aja panas tinggal wong. Jare wong kulun kaya iki. Dermayu makotane cilik nandur selawat bagi arane wong diwayu mamolak malik ora kuat ning panase. Ora kuat maning panase. Gunung-gunung digawe sawah, lah gunung gawe sawah. Angel. Gunung-gunung digawe sawah, angel temen banyonane aja bingung aja susah wong pedurungan kabeh. Ning lanange sampean jengkel nakang warna gantine. Sore. Aja tumet dadi wong ayu, uripe padha kemayu. Eleng ana masa tuwa mompong pelata lan palu. Aja tumet dadi wong bagus, uripe padha kemendhus, masih sampean bagus yen ora tau adus mambu brengos kaya. La ilaha illallah al malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dillah la ilaha illallah al malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul lagi betang kopi anak sing ora bener teka jaluke sukses tapi kelakuane bodoke setengah si mane lagi jagong ngombe kopi teka-teka ngomong mama nyong ape kondangan gone Nur Hikmah kok nyolak berase mak sampe duwe kenak dari cukup mana cukup gak cukup parang awan teka manik mak nyong ape setor aresan sampe jadi terombolewu anak ya mana mak nyong ape setor pacik mak sampe duwe deceket anak ya anak ma yang apa itu garam kok sama dari 100 ma anak terus kira-kira ke anggar si mani sobi orang apa nih si mani pelarat jengkel apa orang ngomongnya pripen leh ngomongnya pripen si mani duit rempulai ngomong-ngomong apa itu ngomong-ngomong di jaluk sampean kira-kira si mani ngomong apa leh anak kok mana-mana iya orang. Ya Allah, ya. Aja sampai syukur genang rusuh itu enggak deh, syukur genang utang kancane daripada utang wong tuh.
Nyong tak takon angger utang karo si mari nyaur apa ora? Ana wong utang karo si mari nyaur ana. Kecuali wong pedurungan nyong percaya ni wong ana lho ora nyaur pedurungan ta langsung pedurungan lawan. Ya Allah, Bu. Aja wani-wani ke. Mulane nyong sampean kabeh dieling nasibane aja diributi wong tuwa. Masyaallah muga-muga barokah amin. Allahumma amin. Wingi tak crito yo. Ana wong pedurungan duwe omah nang Jakarta. Critane kadang Jakarta bal balik wingi bener nggawa mobil Pajero, nggawa mobil apa? Pajero singkatane apa? Panas jobo balik nggawa mobil Pajero. Parkir nang arepe omah didit didit buku lawang si mane. Anak lanang balik gawa Pajero, alhamdulillah gawa anak papat. Bojone siji, lanange siji, sopir dewek. Barang anak ngomong, Masya Allah, tak tak, belikom. Waalaikumsalam, kan balik tau, iya, mobilnya anyar, iya, mah gabung tangane. Alhamdulillah, cukup sakro kok sakro. Wil-wil ditung, cik, loro, telu, papat, limo, pencengane pira? 500 gue anaknya piro papat nginepe telung dino nginepe piro telung dino beket mame dua tau mani ispetang apa urung tau durung ma apa yang mau be apa larutan anak larutan kaleng ma langka anak ini botol sopir biasanya senengnya larutan kaleng sopir. Betawa lah kaya botol. Kau lah udah kang parno si komplit, anak dah begani anak apa, jadi komplit. Ya si ngombe siapa? Si ngombe siapa? Anaknya balik Jakarta. Anaknya balik cak. Jakarta. Ngombe ini apa? Supir ngombe ini lar. Larutan. Orang nggak usah sedotan to orang biasa nang sawah anak-anak. Aneh. Sedotan bilang kau mana? Biasa tenggak ora apa-apa mah tenang wis. Wis. Wes teka kalete. Wes. Ora sejen maning. Ki supere yo ngombene kowe iki kandhe maning kok ah. Jijing. Oh wis keri. Wes supere kok kandhe wong liya maning. Masyaallah. Barang paling maring pedurungan mejingi dhuwit 500 nginepe pirang dino? 3 dino. Masyaallah guyon seneng. Barang ape baliknya sayang, ya anak model kayak dia nang Jakarta apa lebih susah, gede. Barang maring Jakarta, si papane nang omah dolanan ayam bangkok, si ciri gede 2,5 juta. Barang ape balik ngomong, pak, kue ayam bangkok siapa? Nyongkon pingin mana gowel gowel ape papat, 2,5 juta pingin papat itu, 10 juta. Padone nang ngeringane omah ana kowe cecek-cecek gedhe-gedhe mateng-mateng makane cecek pingin se bodor regane 40.000. Kowe tutu cecek aparane kuri 40.000 sekilo wingi. Lek tak koni wong pedurung ora andel. Oh, pengen nang Permalang cecek sekilo piro, Bodo? 40.000 wong nyong be ora oleh. Wong wadone oleh ngendi? Lho kan di Jakarta balik ngiringane cecek mateng-mateng sampai balik Jakarta ngomong, "Mak, kowe ceceke sapa nyampur pingin mana gowo ora gowo. Cecek dicir gane 500 ping papat piro?" 2 juta, ayamnya 2,5 juta ping papat piro? 10 juta, 10 juta karo 2 juta piro? 12 juta balik gowo duit 12 juta mecingane piro? 500 barang balik papane metu buk rampoke wis balik. Sampai anager ning jaluk duit papane, jaluk sawah simane, jaluk panganan wong tuane mbok mikir, papane senenge ayam men apan pora, iki bisa tambahi maning, simane senenge tanduran men apan pora, aja dijaluk nang Jakarta mu kebanggaan, ke dingai ayam simbae, ke dingai cecek simbawaton, sing ngai apa wong rampok kok ngai. Aja aja kaya ku anak karo wong tuwa sering meweh genah. Kowe anger anak model kaya iki temenan mobile kredit omahe kredit sawahe kredit motore kredit bocahe kredit bojone kredit bojone kredit iya wong lanang kaya ku
kabeh kok ora mungkin sing arane wong lanang ape sukses, ora tau ngrusui wong tuwa, ora tau ngrusui si mane ape sukses. Ya wong pedurungan amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Sallallahu rabbuna ala nuril hafidin. Amin. Memang senyum berikan apa ya kepada semua orang, memang cinta yang abadi untuk suamiku seorang, untuk istriku bersayang. La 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 la. Assalamualaikum Muhammad. Assalamualaikum. Cici, yuk, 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 pengen sukses, aja ngurusui bang. Kita tiling ini, kepenat. Bang sekian lah. Si mani virusui betina para si mani paling kelirintan jekong nang harapin lawak ngomongnya penak lemen maka dengan dima takas mujahadahan anggone kiai Ridwan. Oh mak nyong tolong si mak sampai nanggar melu mana kipan melu mujahadahan melu torikohan melu tahlilan mok nyong tolong makan lah si mamlas mok nyong utangi nyong si mani nyawri penak lemen orang dong makna kon waduh ke. Ning si maning undang sampean cepet-cepet teka nyong tak takon sampean dundune wis rapi ape mangan kondangan si maning wetenge larah nyong tak takon marane si maning ape mangan kondangan sampean oleh ngitir ka ding Pak Lurah kon cukup duit BLT nang kelurahan si maning ngundang kon arep puskesmas nyong tak takon nganter si maning kan cukup duit BLT waduh cukup duit BLT balik si maning mati sampean nangis sampean merenges. Ya lo sukses dari ngomong tua ini masya Allah bu masya Allah doa ul walid mustajabun kat doa ul nabi li umatihi dongane wong tua manjur kaya dongane kanjeng nabi maring umat ya amin Allahumma amin. Ora usah sering jaluk doa wong tua ngerinyah nyok karo wong tua sampean bakal ketibanan anishkurli wali walidaika syukur maring Gusti Allah bakal syukur maring wong tua lorone ya syukur maring Gusti Allah amin Allahumma. Bu, wong tuwa dongane man manjur doa ibumu kabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan ridho ilahi karena ridhonya murka ilahi karena murkanya bila kau sayang lebih sayanglah pada ibumu bila kau patuh pada rajamu lebih patuhlah
Hewang peturungan hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Kanjeng Nabi namanya Alqomah. Kenal boten, Bu? Halo. Kenal Alqomah para? Alqomah adong bujang, Bu. Masyaallah. Suarane lantang. Alqomah dong bujang kaya hadiruan ngaten iki. Adong bujang maca Quran suarane luar biasa. Wong mriyang ben ngatekan waras ning krungu suarane. Masyaallah. Alqomah kenal karo bocah pedu rungan pedurungan wetan kali ya pene-pene. Pedurungan wetan. Pas kebeneran nang wetan kali anake wong sugih magrong. Magrong Alqomah ora tau balik. Angkerem nang pedurungan wetan. Kali nang ana ora balik. Nanti wulan-wulan akhire Alqomah nikah. Ora koyang karo wong tu. Wane, barang suwe-suwe-suwe, sedino rong dino, telung dino, patang dino, setahun rong tahun, Alqomah dadi wong sukses, dadi wong apa? Sukses, dadi wong sukses, soge luar biasa, barang pas nang petang ini, wong duwane meriang, ngundang tenggane, mas, tolong dundang nang Alqomah, nyong meriang ngamake, dundang maring pedurungan, masya Allah. Numpak apa mbah? Ya numpak motor lah. Numpak motor, mari pedurungan. Barang nang pedurungan, tok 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 tok, melekong. Buku lawang halam, sampeyan kang, iya karo sapa? Dewekan Alqomah, kimini nyong ora sampe dang kang, nyong api ngomong penting, nyong mini dikongkon si manis sampeyan, si kondolan mana ke si manis sampeyan beriang kaya kae, sampeyan gondili gimana? Saiki apa kapan saiki ngotak koyan wadone merbu barang wadone marani Alqomah nang apa mas kaya si manis sampean jari beriang nyong api niliki si ma ya sedili ngonong kaya ke bebes angger sampean api niliki si mani ora sah baling mene maning masya Allah mantuk lakwane badegi masya Allah angger sampean api niliki si mani los mana ora sah baling mene maning wong si mani sampean wong pelarat kau ribi nang pinggir. Iyo ora oleh warisan ora apa akhire Alqomah anut wong tuwa bareng Alqomah anut wong tuwa Alqomah ora mari si mane wong tuane angkres apa angkres wong tuane sedih apa sedih sedih karena Alqomah ora teka akhire Alqomah nangis bareng sedina rong dina telung dina patang dina si mane tangisan ben dina iya kon Alqomah karo wong tuwa ngenyeke pol kon titenan kon suki panjang orang paniliki pelangat yuk honor yang paniliki kon mati nyong orang paniliki lo sapan porang mana men dan nama sa anak siji nama hilang-hilangan dong siji dadar masa men apan porang nyong orang urus akhirnya Alqomah disepatani wong tua nih wong tua nger ngomong manjur apa manjur akhirnya Alqomah uripi berkelimang harta Alqomah dingai penyakit watuk penyakit apa Alqomah deleng ke
Masya Allah, akhirnya Al-Qomah meriang, ngaplang-ngaplang. Awake dari secarang, gara-gara ngenyek arwong. Singai penyakit itu wadone, tapi singai penyakit lan. Lanange gara-gara wadone orang hormati wong tu. Kaya wong peturungan, bahkan sampean duwe wadone karo wong tua orang melas di tenana. Sampean gelis apa? Gelis apa? Kulo nek karena wong lanang gelis berarti wadone karo wong tuane ora. Mulane hati-hati nyo sampean ke HP akhire Al-Qomah ngaplang-ngaplang nang ambet tangisan wadone nangis. Bagotene sampean priyang apa Mas? Wong penyakit watuk tombone pirang-pirang sampean tombone ora kendah ya Allah tangisan. Masya Allah, dokternya pirang-pirang dokter di waring luar negeri orang mari-mari gitu. Sampai perusahaannya entek, sampai keluarganya entek, wabih usahanya entek resik. Masya Allah, Al-Qomah orang mari, Al-Qomah ngablang-ngablang gara-gara ngenyek karo wong. Diling-iling bu sampean, bukan sampean urip nang pedurungan, sampean niku karo wong tua kudune sering nyah-nyoh. Ojo eman-eman, amin Allahumma. Akhirnya Al-Qomah tangisan. Iki sejarah Al-Qomah. Akhirnya Al-Qomah meriang orang mari-mari. Wong tuwane akhirnya melas. Main parang ditundang bah. Kayak anaknya sampean meriang orang mari-mari. Marhani. Konflik kombat jenengan. Orang. Panpora hilang-hilangan. Dok si jidadar masa. Main apa panpora. Al-Qomah biyen dong isokin ngenyek karo wong. Si ngenyek duduk Al-Qomah tapi siapa? Iya, udah Al-Qomah udah singanya siapa? Masya Allah, akhirnya Al-Qomah atine lara. Ya Allah, ma, ngampuro kula, ma, ora si mana ngomong, ora tak ngampuro. Kon jahat kok karo wong tua priyang ora gelem. Marani lo sampean para kon mana? Ilang-ilangan dok siji dadar masa. Ya deleng abang tuwo kesengat ini sampai ngomong pirang-pirang, masya Allah, sampai ngomong itu walak-walik, men mana hilang-hilangan, masya Allah, jadi kodok yo nyong orapan, jadi kodok yo nyong orapan, nyawok jadi banyu yo nyong orapan, nyuwek, Oh jadi kodok yo nyong orapan, nyuwek, jadi banyu yo nyong orapan, nyawok, los mana apan tora on Al-Qomah. Hilang-hilangan, masya Allah. Wong agar wis disepatani wong tua alamat innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Masya Allah siji. Mulane aja tiru kaya Al-Qomah. Akhirnya Al-Qomah wong tua ni gelem ngapuro bisa ngucapakan kalimat la ilaha illallah. Gara-gara Al-Qomah mau gelem nyaluk ngapuro. Masya Allah bu. Main sampean bokane nak keturungan ana wong priyang li penyakit orang mari-mari aja kaken loro dokter aja kaken loro obat sing diloro ampunane Gusti Allah amin Allahumma amin Allahumma ya rabbal alamin masyaallah siji nomor loro iki apa ning diundang si mane cepet-cepet marani angel apa ora yuk ya si nomor telu apa Kang Warno wal masyu khalfahu ning ana wong tuwa ngomong ping sepisan, anak aja ngomong pirang. Ini ana apa ora? Ning ana wong tuwa ngomong pisan, anak aja ngomong pirang. Pirang contoh kaya kiye si Mane kepengin mangan daging, pengin mangan apa? Daging ngomong, ya, Siti pedurungan, Ti. Ti. Mama toko kena tetelan Ti, ngendi Mak? Pasar, pasar gendi? Bojodowo, biji. Bojodowo, jogot motor. Kayak pedurungan kayak, Siti pedurungan. Jogot motor, jogot duit. Nyetater langsung toko tetelan Bojodowo. Mak, toko tetelan gue setengah kilo. Kerupuknya loro, bumbunya komplit. Gue balik, dolai, wakil si mana. Kiarannya Siti biji, Siti pedurungan. Wis mateng, si mana dahar. Amin Allahumma. Tapi ning Siti ape melarat sampe deleng ge Siti ape melarat katon ge si mane ngomong ti ti majine kiyang maca Qurane kiyang marhabanane kiyang ora pernah pedhot tahajud dikirane ora liren tapi tetep uripe susah jebule ning si mane ngomong ping sepisan kowe ngomong pirang ngomong mak malah ngapa mak? Mama tau nak tetelan mana? Jogot motor, gawa duit, karo ngopres nang dalan. Wong tuwa ora ngutek
wong anak pitu kok ngongkone nyong kabeh. Kondangan sing ngater nyong tahlilan sing ngater nyong manah gibar sing ngater nyong. Kok maring ndi ngater nyong, maring pasar ya sing ngater nyong, lungo-lungo sing ngater nyong, gendeng bocor ya sing ndondone nyong, mumbai yo nyong nyetrik ayo nyong, ayo nyong kulkas rusak yo nyong, apa-apa yo nyong nyong kabeh. Wong tuwa wong anak pitu ngongkone nyong, ora melas ora kaiki metu maring arep tegere takoni nang apa sih Mbak? Ayo ngejagal lemah kaya mak lampir kaya mak lampir si mana darah nih lampir oh sampein sampein susah sampein yakin loh Masya Allah nih sampein karo wong tuh ngomongi pirang-pirang alamat cici sembahyang ora oleh kan kom satu lesalahu sholah ana limang perkara sing sembahyang ora oleh ganjaran cici akun walidah ini anak si woni karo wong tuwo iki sampein sembahyang nanti patok ikireng ora oleh kan. Sapa maning kang warna sing sembahyang ora oleh ganjaran wal musallimuna lahu la yukallimun akhul muslim salah satu ayamin wong sing meneng-menengan karo tanggane telung dino ora aro-aroan ya sembahyang ora oleh ganjaran ngene ana apa ora meneng-menengan karo tanggane telung dino ora aro-aroan ana apa ora sampean ngomong kang aja telung dino wong nganti mati kok kang wingi ana kejadian adine mati nimbali kakange kang kaya adine mati ora dolan mana ora parani nyaurane penak nemen nyokol yo tadine ora kere-kere ya adine nyok lakone badik nemen ka wong warisan dipangan kabeh ora melas nyong ora jahat men kaya adine nyok kaya mulane men mati apan kaya apan ora mati ki masyaallah Bu kita tak takon sampean angger jengkel karo wong lanang njaluk ngapurane kapan? Yuk. Yuk. Sampean angger duwe salah karo wong lanang njaluk ngapurane kapan? Sampean njaluk ngapura bodho sing nuturi sapa? Pak Warno, Warno kepres iki. Wong saiki parah demen yake. Yuk. Ini bodoh wis njaluk lanang apa lho? Pak, jenengan bapak kek wis njaluk ngapur karo bojone borong, Pak. Ampun, alhamdulillah. Bu, njaluk ngapura aja ngenteni bodoh. Jare Gusti Allah mapur wa'fu anhum wastaghfir lahum. Fa bima rahmatin minallah, jejodohane umur ni rahmat saking Gusti Allah. Kadang sing lanang gedhe dhuwur, sing wadon cilik, kadang sing lanang cilik mendik, sing wadon gede dhuwur, kadang sing lanang soge, sing wadon larat, kadang sing lanang bengir, sing wadon pesek, kadang sing lanang dhuwur, sing wadon pendek. Wis jodohan bu, ora kena dipoyoki. Limrimen kang warna lintah gawe lembut sira lah maring bojone ning sampean duwe salah. Jadi Gusti Allah matore walau kunta faddal walidal qab ning ana wong pedurungan jengkelna waduh karo wong lanang lanang ya ape loro wadon maning ning ana wong lanang jengkelna wong wadon wadone ape loro lanang maning angger jengkel wa'fu anhum wastaghfir lahum cepet-cepet njaluk ngapur nyong tak takon jujur sampeyan bedha anggere njaluk ngapura wong saiki ngapusi tok yo ngapusi ngapusi ora ngapusi priben jam 7:30 njaluk ngapura balik sembahyang id jam 8:30 tuh karan panik ana apa ora kaya kowe jam 7:30 njaluk ngapura jam 8:30 tuh karan panik angel apa ora balik sembahyang id marani wadone ngadang nang lawang langsung jerit Pak, ngapura nyong ya Pak. Nyong karo sampe dosane akeh nemen Pak. Sampe rejek jengkel ya Pak. Sampe wingi kelangan duit 400 aja ngarani tengene nyupang aja. Sampe kelangan duit 400 sing cukup nyong Pak. Jengkel apa ora lanange? Masya Allah padha bae Bu, pengin sampe kelangan kalung lho ya sing cukup yo nyong we. Wong karena njaluk ngapurane bedo ora jengkel wong bedo Bu. Nyong tak takon maning, wis njaluk ngapura karo Pak Lurah apa urung? Halo. Lurah iki lurah. Wingi wis dikirim apa ora? Wis. Ngirim ke sedesa. Sing sinoman kondor ya. Ya Allah, mantep ah ya Allah. Sampe disuruhke awan sore apa bengi?
awan. Ana sing jam rolos bengi ana apa ora sangen. Ya Allah, ki ana sing sinoman ge wis di. Ya lur ayo ra mungkin teka lagi nampani cowe di cowe. Masyaallah. Oh. Wingi wis jalu ngapur karo lur apa urung? Ya, rengok kena. Sampeyan dosa sing paling akeh nemene karo Pak asli Bu, asli karo Pak Lura. Sampai nombak motor dalane ora rapi ngomongnya primen. Duwe lurah kok dalan kok penak ora. Lurah nyauri. Dalan sing penak kudu dalane motor, dalane bocah krungu. Sampeyan oleh kertir kadi BLT oleh kertir. Tenggone sing gelang alungan oleh sampean ngomong. Aku lah kalau ngerentengan mobilnya motori pirang-pirang oleh BLT nyok si melarat orang oleh yang luram mata nih dosa apa orang? Dosa apa orang? Ini jalan ngapura apa orang? Iya boleh nih yang jalan ngapura oke kalau ngelure orang tak nyok makili pahara makili wang kanca makili ya jalan ngapura ya barang Pak Lura Pak Lura maafkanlah aku segala dosaku yang pernah kulakukan karo lurahku aku menyadari semua itu ayo bareng-bareng hafal para ya saya Pak Lura lanjut aku nah ora bisa wis angel wis wis moga Pak Lura nyauri wis ngapura amin Allahumma amin Allahumma ya rabbal masyaallah men paringi barokah selamat dunia akhirat masyaallah ya jelo Kang ya bagus ya lagu ya lagu no. Atiku lara, atiku lara. Solo Ali. Oh, atiku lara yo lara, nemer. Lara, nemer. Iya. Solo Ali kan Adino Lana, anak sing apal para, tak ngai sampe. Adino Lana. Apal para, apal. Apal para, apal. Adino Lana, eh apal. Eh, apal para, saya jadi ingat. Ara, lah, lah, sing apal. Sawas, sawas, sawas. Iya, mene, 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 mene. Mene, mene. Ya mene, mene, mene. Ini nih, apa pora? Adi dulu nak pora. Celoro. Ayo, wes langsing apa? Wes lanjut, ya kang. Wes. Adi nula la, walhaqula. Dari sukses akhirat. Ya nama banten.
Kayak kanggo wong sing tuwa-tuwa sing umure wis 40 luwih dieling-eling, umur 40 tuwa iki enggal apa? Enggak apa? Patang puluh loro, patang puluh limo, patang puluh enam, umur seket. Kowe duwe penyakit tembene angel, Pak. Sapa ngerasa kenan duwe kuping larang, kupinge mari, untune larang, untune mari, kusine mlentung, kusine mari, isine mencret. Mencret mari, ambiyene angot, ambiyene mari, bokong wudunen, wudun mari, sikil cantengan, penyakit topola. Cantengnya wis mari, kuping popokan, penyakit pola. Isantung jantungnya apa ucul lambungnya kena sekiling kena rematik rematik mari encoknya anjungan encoknya mati asam uratnya teka asam urat mari padahal bisa enggak Masya Allah diperimpin kabar no nyokwi sepo Masya Allah si mani nyokwi sepodo ninggal men si mani nyok ketulungan perimpin kabar no si mani nyok biaran kalau yang mati lagi demenan kan si mani nyok biaran kalau mati karo tege depan mani nyok kalau mati ya belajar nomor kan nyong primer kang mesti mana nyong papari bisa ketolongan sampai yang tinggi selama bulan Ramadan sampai bisa dilatih karo Gusti selama bulan Ramadan wong pedurungan bisa dipondok na pesantren Gusti Allah selama Ramadan syahrul Ramadan syahrul tarbiyah bulan Ramadan bulan latihan selama Ramadan sampai bisa dilatih awane puasa begini sampai yang tangi nyong tatakon ada bulan Ramadan wingi sampai bengi tangine sabire jam telu jam telu tangi kuwi sampean sahur sahure sampean mangan apa sembayang sampean sahure mangan apa sembayang mangan sembayang ya sembayang benar jadi Quran matur wa bin asalihum yastaghfirun di waktu sahur aja mangan tapi sembahyang jaluk ngapura maring Gusti Allah aja kaya wong saiki lucu nemen bar maghrib mangan ape traweh mangan bar traweh mangan jekong nang prapatan mangan deleng TV mangan ape turu mangan tangi turu mangan anak ora kaya kowe tangi turu mangan jadi Gusti Allah mampu wabil asarikum yastafirun di waktu sahur jemangan tapi jalo ngapuro maring Gusti sampeyan selama satu bulan wis dilatih karo Gusti Allah nyong tak takon kepingin duwe anak soleh lewat doa doa tongane aja bar maghrib tongane aja bar isa tongane aja bar subuh tongane aja bar duhur tongane aja bar asar tongane kapan kamparno ning bisa tongane tengah wengi bar sembayang ta hajut tonga kena pengin duwe anak sukses boten pengin soleh boten lebih lewat doa ke nyong tak takon jujur sampean wis dilatih Gusti Allah selama satu bulan tangine sampean sahur saiki sih tangi jam telu apa ora tangi jam 5 sampean mulai pingi sih tangi jam setengah papat ora ora limbah konten Gusti Allah latih sampai sewulan berarti gagal berarti apa bener sih kok sampai lebaran lebaran kowe bubar wis bubar antak wis ora isi puasa apa ora Senin ana apa ora ana sampean dilatih selama satu bulan tontong plek ana wong jengkel tontong plek ana sampean bengi tenggoni sampean mubeng tontong plek tontong atong tong black tong tong sahur sahur ini sahur apa ini sahur sahur ustaz sahur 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 lurai sahur tenggoni sahur sahur-sahur bendino kleboran nang sombok selama Ramadan ana wong jengkel apa ora sing utange nyaure penak sahur sing utange nyaure angel nemen sahur ana wong jengkel apa ora langka selama Ramadan digugel karo wong jengkel nacak kok bengi kok bengi kok bengi anake gak duit seketan ke mana kok bengi sampean contoh plek yang bogae tengene kira-kira grutuk apa ora selama Ramadan latihan sampean tak takon wis dilatih Gusti Allah sampean tangi
ini sampean diterusna aja libur sembahyang ta hajut. Amin Allahumma, amin Allahumma. Oke, kanggo wong sing padha nang omah nganggur adong sembahyang duhur aja patang rakaat, sebab patang rakaat gugurna kewajiban. Tapi primen Kang Warno sembahyang rawatib sadurunge duhur patang rakaat, sawise duhur patang rakaat bunia lahu baitun fil jannah. Sampeyan sembahyang duhur qobliyah patang rakaat, bata duhur patang rakaat dibangun na Gusti Allah omah nang swarga. Yuk sampeyan aja aring wong lanang mendelik aja temenan. Wong sampeyan ninggal aring wong lanang mecicil mati, sampeyan mati lanang ora mungkin turu kuburan ora. Halo, sampean karo lanange setiane setengah mati, sampean mati lanange melu turu kuburan ngono. Melu apa ora? Golek panih. Iya lho romaning. Li wong sing lucu-lucu nemen. Areng omah matane mendelik nemen, wis omahe tuku omah rega 200 juta. Lanange ngepel, wadone njogo nang banyu. Parang wadone mati lanange lho wadon. Amin. Maning omahe digone lanang wadon. Anyar iki lucu maning adep lanang riyona. Sampeyan maring omah aja mendelik, maring wong wadon biasa aja nemen, sing nemen karo Gusti Allah. Wong apik apik apa? Iya, anggere wong lanang maring wadone biasa, anggere wong lanang maring omah mecicil nemen lanange mati wadone loro lanang. Maning omahe digone lanang. Anyar iki kok sampeyan mati samune apa? Ngene ya ngene. Ya riyona. Masya Allah, sampeyan siji sing diusahakna wong wis redha mene sembah wong wis dilatih Gusti Allah selama